Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Ibu Guru saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Ingkang sepindhah sumangga kita ngaturaken raos syukur dhumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat lan hidayah saengga kita bisa kempal manunggal ing papan mriki kanthi kabagyan kasarasan kalis ing sambikala. Matur suwun dhumateng Bapak lan Ibu Guru saha rencang-rencang ingkang sampun paring kalodhangan dhateng kula. Ing dinten menika, kula badhe ngandharaken sesorah babagan pentingé pendidikan tumrape para pelajar. Saderengipun kula ngandharaken sesorah, sumangga kita tansah mirsani malih faedah ingkang bisa kita pendhet saking pendidikan. Kaliyan pendidikan kang inggil, kita bisa nggayuh masa depan kang sae. Kita uga bisa mbangun negara kanthi maju. Mula, ayo padha sregep sinau lan sregep nggayuh ilmu. Para rencang ingkang kula tresnani, kathah saking kita ingkang sampun pikantuk fasilitas sekolah ingkang lengkap lan sae. Tuladhane adus banyu anget saben esuk, mangkat sekolah nitih kendaraan kang sae, lan uga diparingi buku paket kanthi gratis. Guru ingkang mulang uga kanthi sae banget. Ananging mokal mbangun semangatipun para pelajar anggone sinau ing jaman sakmenika. Tuladhane males tangi turu wayah esuk lan omong dhewe utawi dolanan dhewe yen diwulang kaliyan bapak lan ibu guru. Para rencang ingkang kula tresnani, ing jaman saiki kita kudu terus nggayuh ilmu. Yen kita mendel sekedhap mawon, kita bakal kesaing marang rencang-rencang liyane. Para rencang ingkang kula tresnani, kita sampun ngertos lan sadar kaya apa pentingé pendidikan. Wiwit kita saka TK, SD, SMP, lan sakmenika kita bakal ninggalake bangku pawiyatan SMA niki. Kathah ilmu kang bisa kita gayuh. Tuladhane ilmu pengetahuan umum lan ilmu agama. Sing kita dereng ngertosi lan sampun kita ngertosi. Mula ing kasempatan menika kula badhe ngaturaken raos syukur dhumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung lan matur suwun dhumateng Bapak lan Ibu Guru ingkang sampun didik kita sedaya. Kaliyan asring nyuwun pangapura lan ridho dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngabulaken apa sing dadi kekarepane kita sedaya. Cekap semanten saking kula, mbok bilih enten klenta-klentu ing atur, kula nyuwun agunging samudra pangesami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.